jalur timbang menang karo masih anunya pawi hitung kabel kayak gaya-gaya video kok sak menit lu lumayan bangis video esok sore lur ndelopo lur ke arah ke Ponorogo lur kae ndelopo ke arah ke Ponorogo lalek ngalor kae arah nyang Medion nah iki nang toko tokone apa ya Sahla Elektrik, toko alat-alat listrik dan instalasi listrik lho. Jalan Raya Madiun Ponorogo ndelopo lur lori Bang Jo ndelopo kidul kretek klepek kidul kretek klepek. Yo, alhamdulillah lur wis diparingi rezeki. So pasang plafon lur karek tuku lampune iki. Lampune omahe ngebel tukune yen ning Delopo cedhek to. Wis. Nek sampean omahe ngebel apa Delopo nek blonjo alat listrik ya ning kene iki lur. Ning toko apa iki mang? Wong tuwek olah len Sahla Elektrik lur. Toko lampu-lampu sembarang lampu enek aksesoris apa iki jenenge aksesoris plafon oke lho pinggir jalan raya Ponorogo Madiun ya tuku es ya neng es de peralon bae lagi ini ya neng tonang bae laku ya peralon anu salatir tuku neng jenisannya rapopong. Wis pengen alat-alat apa lampu segala lampu enek lho mungkin 56G lho lampu-lampu wis apa yang ngene lampu kamar lampu LED lampu belanja-belanja di sini. Lalu pinggir jalan raya, raya Ponorogo Medion. Ponorogo Medion.